Shalom, Bapak Ibu para sedherek ingkang kinasih. Keparenga kula diaken Niken Kosala saking GKJ Boyolali. Nyarengi panjenengan sedaya wonten ing renungan Sabda Winedhar ing dinten Setu 7 Juni 2020 ingkang dipunserat dening Ibu Pendeta Wuri ajeng Septaningrum kanthi irah-irahan regenerasi. Kapendhet saking kalih para raja kalih ayat 9 ingkang mekaten surasipun. Nabi Elia tumuli ngendika marang Elisa, "Kowe njaluk apa kang bakal tak tandukake marang kowe sadurunge aku kapulung saka ing ngarepmu?" Atur wangsulane Elisa, "Kula mugi kadunungan kalih bagianing roh panjenengan." Bapak Ibu para sedherek kinasih, nalika satunggaling pamengku kalenggahan badhe purna utawi pensiun, tentu sampun wonten ingkang badhe ngentosi kalenggahan menika. Yang kathah ugi lajeng wiwit banding-bandingaken antawisipun ingkang sampun purna lan ingkang badhe miwiti pakaryanipun ing kalenggahan menika. Ingkang sampun purna tentu nggadahi pangajeng-ajeng supados sedaya ingkang dados pakaryanipun saged dipun lajengaken kanthi sae dening ingkang gantos. Dene ingkang badhe miwiti pakaryan menika kedahipun inggih saged mapanaken diri kanthi saestu lan makarya kanthi kualitas ingkang paling boten sami kaliyan ingkang sampun purna kala wau. Mekaten ugi ingkang kalampahan nalika Elisa mangertos bilih Elia sampun badhe kapundhut sowan ing ngarsanipun Pangeran Yehuwah. Nalika Elia maringi pilihan dhateng Elisa badhe nyuwun menapa minangka kado perpisahan, Elisa kanthi yakin nyuwun kalih bagian saking rohipun Elia. Kenging menapa Elisa nyuwun mekaten? Awit Elisa mangertos bilih piyambakipun ingkang badhe ngentosi Elia minangka nabi ing satengahing Israel. Elisa ngersakaken supados dirinipun minangka ingkang badhe ngentosi kalenggahanipun Elia paling boten kedah nggadahi kawicaksanan kados dene Elia. Mila ing pungkasaning wekdal Elisa boten nyuwun perangan sanes kejawi kalih bagian rohipun Elia supados saged nampi kawicaksanan lan kawasisan sami kalian Elia. Para sedherek kinasih, ing gesang kita asring kelampahan regenerasi lumunturing kalenggahan ingkang malah nuwuhaken cerah nalika antawisipun ingkang purna kaliyan ingkang gentosi benten sanget kawontenanipun. Mila kita sesarengan sinau bilih regenerasi menika boten namung babagan lumunturing kalenggahan, ananging ugi babagan lumunturing kawicaksanan lan kawasisan saking ingkang sampun purna. Sampun ngantos wonten pasulayan ing satengahing kita, namung amargi boten purun sinau babagan kawicaksanan lan kawasisan. Mekaten renungan Sabda Winedhar ing dinten menika. Gusti berkahi. Amin.